Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wicengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahid. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Hafiz Zahri ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Al Ustadz Hamdani selaku ketua Mushola Baitul Muhtadin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, Bapak Kyai Samarul Janni ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Mutaufik ugi dumateng Al Ustadz Saiful Mu'in. Wabil akhos dumateng Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Al Ustadz Saiful Mukmin ugi dumateng Al Ustadz Syahruddin SPD. Wabil akhos dumateng Al Ustadz Muhammad Muslih SPD ugi dumateng akhinal kiram Al Ustadz Mukhlisin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kalimati ingkang boten waget kawula sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur forum komunikasi pimpinan Kecamatan Adiwerna, Bapak Babinsa Babin Kamtibmas mewakili dari Koramil ugi sektor Kecamatan Adiwerna ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangamban-pangambating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Kalimati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Al Ustadz Fathul Alim SH ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Sesarengan Ketua Tim Penggerak PKK beserta aparatur pemerintah Desa Kalimati, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Panitia, panjenenganipun Bapak Nur Abu Salim dan seluruh keluarga besar Jamiah Mushola Baitul Muhtadin. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya, Masya Allah.
semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamiah Mushola Baitul Muhtadin dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, enteng lakoni ibadah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kalimati, pimpinan muslimat ingkang kula hormati, pimpinan fatayat ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng KP Ansor ingkang kula hormati, rencang-rencang Banser, rencang Garda Fatayat ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi putra putri soleh solehah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tasih berdiri ngadeg ora keduman panggonan, senajan ora padha keduman senek jajan, duduk lemprakan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wala afiyah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sakderenge lanjut niki sebelah kanan ibu-ibu saged lungguh nggih, ngapunten nggih, ben boten ribut mawon kawit wau, nun sewu sanget. Nanti saya sambil berdiri tenang mawon jenengan nun sewu kula makili keluarga besar panitia Jamiah Mushola Baitul Muhtadin nyun pangapunten. Beliau-beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya, layos saamban-amban sak dawan-dawan. Tapi wau dalu udane deres nggih Bu nggih. Sehingga jalannya niki rada becek, dados saestu nyuwun pangapunten jenengan rawuh wonten mriki lenggah sak wontene, kula nyuwun ikhlase nggih. Yang kedua nun sewu niki lek ngaji karena radi jembar lokasine mung karena jamaah sing rawuh kathah. Saking jembare sing rawuh kathah sekitar jumlahe bau panitia matur 3.250 dados sing rawuh ya pantes mawon kalau yang belakang boten saged meriksani raine mumpuni, sing penting suarane jelas ngaten nggih. Kula request Pak operator sound system pun cukup niki wireless kula setelane begini, mboten usah mawi diutak-utik malih kersane jenengan mboten bingung. Mpun sae niki dugi wingking suarane kula jelas nggih. Saking sebelah kanan jelas nggih. Matur nuwun Pak operator sound system, mugi-mugi sound systemnya tambah laris, rezekine sing berkah barokah. Amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ndersula, diparingi udan yang ndersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan ketrek. Sembarangan banget menungsa, padahal panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Umpamane dinten niki biasane udan, niki kok diparingi terang, mestine masyarakat ngrasani panitia. Panitia Mushola Baitul Muhtadin jan jos nemen ya. Biasane anggere isuk udan kok saiki nanggap mumpuni terang. Jajal ke panitiane nganggo dukun pawang ngendi kiye. Diparingi udan ya mesti panitia nggo rasan-rasan nang masyarakat. Melas nemen panitia Mushola Baitul Muhtadin nanggap mumpuni malah udan. Ketara ke panitiane kelalen orang balang nasempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora nana urusane karo sempake panitia.
udan ora udan kabeh kersane Gusti. Bulan Rajab diajak ngaji kue ngatur jiwa dandani ati supaya kita sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu. Allahumma. Diajak ngaji dalam rangka nyuceni ati, diajak ngaji dalam rangka nata ati. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken teng kitab Ihya Ulumuddin bahwa dijelasaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah ketika rumah niku tesi anak asune. Mandan kasar tapi dudu dalam rangka ngasar-ngasari wong. Jenengan aja salah paham kok kaget kadar ngucap anak asune kasar nemen. Jajal nyong takon asu cara Tegal kene arane apa sami? Bahasa Indonesiane ngapunten anjing, bahasa bocah cilik jarene guguk, bahasa Inggrise dog, menawi cara bahasa Jepang kirik. Bahasa Jepang jenengan aja salah paham, niki lagi cerita tenggene mature Imam Al-Ghazali nanggone kitab Al-Ihya Ulumuddin bahwa la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah gawa berkah menawi umae esi ana asune. Maaf, ini bukan makna lafzi, niki makna maknawi. Rumah niku diartikaken atine menungso ngendikane Imam Al-Ghazali. Sedangkan baung guguk basa aluse kuwi segawon utawi cara bahasa kalimat kuwi asu. Maaf ya, asu niku kan duwe najis nggih Bu nggih. Namanya najis mughalladhah. Jangankan air liurnya anjing, sampai wulune asu mawon gawa najis. Tapi maaf, senajis-najise asu, senajis-najise anjing duwe najis mughalladhah, esi bisa disuceni dengan cara dibasuh 7 kali nganggo air yang salah satunya adalah pakai tanah. Mulane kula panjenengan sedaya dadi ngarti senajis-najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungsa angel nggone disuceni. Mulane Imam Al-Ghazali nggone ngendikaaken malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah atau atine menungsa sing atine menungsa esi ana najise asu. Apa najise asu nang atine menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, kumaka, pelit, medit, kikir, bakhil, kucireng, jelantir, kayu pil, kudanil. Tepuk tangan dingin. Yang ngomong kayak gue angel gue. Gue ngeracik ngapal narung dina rong wengi gue. Dadi najise atine menungsa ya kue sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, kumaka, pelit, medit, beditil, bakhil, kikir, kucering, jelantir, kayu pil, kudanil. Dadi malaikat rahmat tidak akan bawa berkah masuk maring atine menungsa kalamun atine menungsa esi ana najise. Mulane kula jenengan hari ini diajak ngaji karo Jamiah Mushola Baitul Muhtadin. Musolane sebelah ndi musolane? Oh, nang kana. Oh, musolane nang Selempedan. Oh, musolane nang Cilekobekan. Pantesan nggone ngaji dadi nang pertelon kayak iki, Bu. Burine kula kuburan. Oh sanes. Napa? Oh gudang, alhamdulillah. Jan warga Kalimati walaupun nang Slesepan jebule sugih-sugih. Nang Selempedan pe padha ndek gudang, pantesan Kalimati mampu nanggap mumpuni. Tepuk tangan dingin.
pantesan karena ngajine nang pertelon dadi panggung kayak jan mungil banget ya Bu ya. Arep gerak be bingung nyong. Sajane ya jembar bakat wong semenake munggah kabeh. Pirang kintal bae kan gerditung. Ya Allah ya ora masalah. Sing penting ngajine swantene jelas ngaten nggih Bu. Mulane dina iki kula jenengan diajak ngaji nyuceni ati, bersih ati. Karena malaikat rahmat seneng barang sing daerah bersih. Malaikat rahmat niku seneng manggoni teng daerah sing suci. Mulane ben atine selalu dituntun karo Gusti Allah, atine tansah dibersih. Soale pancen jaman sakniki wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng katon pada bae. Halo. Tak ulang maning ke Yusartina. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng katon pada bae. Bukti nyata sing lakoni salat jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Sing maca Quran mesti jilbaban, sing blas ora pernah darus Quran ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene rasan-rasan seneng nyinyir ya jilbaban. Sing pada istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya sekedap jenengan keprok ngeproki sapa. Ibu-ibu sing apik sing solehah jilbaban batin ya Allah mumpuni. Wong nyong apik-apik kok. Wong wadon sae-sae jilbabe dipadakna karo wong wadon gatelen. Berarti jilbabe nyong sia-sia dong, ora Yusartina. Ibaratnya begini, Pak. Siang hari langit biru cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah iku terang gelentang. Terang apa? Sepisan maning terang apa? Langit biru cuaca cerah terang gelentang. Jenengan siang hari naik sepeda motor, lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Wong padang-padang ngapain ngurupna lampu? Tapi senajan siang hari lampu nang sepeda motor diurupna ya ora nana fungsine, mboten katon manfaate, ya ora usah lampu nang sepeda motor njur diprutuli. Kenapa ora samawi diprutuli? Kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nang sepeda motor bakalan katon tujuane nggo madangi dalan ketika malam datang. Ada karo ganjarane kula jenengan sedaya, ganjarane ngaji, ganjarane salat, ganjarane maca Quran, ganjarane belajar nutup aurat sing apik, ganjarane srawung karo keluarga, ganjarane pada srawung apik karo tangga teparo, ganjaran sing kita kumpul-kumpulna sepisan, ganjarane ora katon. Yang kedua, ganjaran sing dikumpul ya ora bisa nggo mbayari tanah. Ganjaran sing dikumpul-kumpul ora bisa nggo nyalon lurah nang Kalimati. Tapi senajan ganjarane kula jenengan ora katon, lan ora ngarti tujuan nang alam dunya fungsine ganjaran kanggo apa, yen jenengan sing ibadah rasa pada cilik ngati, soale ganjaran sing dikumpulna senja akan datang. Napa niku senja kehidupan? Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak bisa diundur, gak bisa dimajukna walaupun namung sesaat. Nek wis terlanjur mati tekane ra disangka-sangka, ora dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik miki. Padahal sampai Imam Al-Ghazali juga ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama,
Tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa niku maksude? Saenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar nang jero kamar. Sewengi dek nang jero kamar pengantin anyar cuman rasanya sebentar. Kenapa? Karena dihiasi kesenengan. Dadi sewengi dek nang jero kamar rasane mung sedelat. Wong akeh wis pernah nyicipi. Mana bisa cerita kalau sampean. Tapi Imam Al-Ghazali juga matur, sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Tapi malam pertama nih mayit nang jero kuburan. Peteng dedet ora karu-karuan langkah kancane, sehingga nikulah tenggene kula panjenengan sedaya ganjaran dikumpul-kumpul nang alam dunya jebule kanggo pepadang wonten ing alam kubur. Mulane sing hari ini lagi ngumpul-ngumpul ganjaran. Sampai wingi ana sing takon apa nah dalile puasa rojak? Sing penting kan puasa kodok Ramadan. Ya monggo puasa kodok Ramadan ya kudu wajib dilakoni. Sing panglakoni sunah puasa rojab ya ayu. Ora usah mawi takon dalil nyatane puasa ya kabeh ana ganjarane. Nggih Bu nggih. Ora usah mawi diniatna puasa rojab wis pokoke kantun kula niat puasa. Ora mangan ora nginum ya puasa ati puasa lambe puasa saking kelakuan sing awon supaya apa ganjarane kenanggo pepadang nang alam kubur. Allahumma mulane wong pinter karo wong cerdas jebule beda. Kita merasa kita berpikir selama ini pinter karo cerdas niku adalah dua hal yang sama, tapi ternyata beda nemen. Pinter niku karena sinau, pinter niku karena dilatih, pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku karena keadaan. Cerdas niku dituntut karena kondisi. Iki Bu sing mau nang kene nang ndi, Bu? Oh ya, bener. Ngapunten nggih Bu nggih. Memang yang bukan panitia tidak naik teng panggung. Soalnya bukan kami niku membandingkan status strata niku mboten. Bukan kita panitia diskriminasi juga tidak. Tapi bisa jenengan dipindah karena bokonge nutupi raine nyong. Sakjane jenengan niki Fatayatmun ya kepingin munggah, tapi beliau-beliau niki juga pengertian, sadar diri. Angger munggah kabeh ya kepimen masyarakat ya arep nonton mumpuni apa nonton bokong. Sing akhire dados kedah saling sadar diri dan saling memaklumi nggih. Ngapunten nuwun sewu. Lane wau teng mriki kula pindah geser teng mriki. Bareng teng mriki gari nutupi ibune sing nang burine akhirnya pindah malih jenengan wonten mriku. Nyuwun ngapunten sanget. Jenengan sing rawuh teng mriki bisane lungguh teng ngajeng kan karena mangkate gasik. Betul. Coba isut. Ya Allah, nang wis pedanjangan apa durung? Alhamdulillah ya Allah. Suami sudah disiap-siapkan. Pun beres kabeh. Ya Allah, dadi jenengan rawuh teng mriki ki booking tempat. Bisa nerang lenggae nang ngarep. Niki kan karena rawe gasik nggih Bu nggih. Jar ngaji kaya booking hotel. Apa maneh dinane dina Ahad. Ki dina Ahad apa Minggu? Minggu apa Ahad? Ya Ahad lah. Masa qul huwallahu Minggu. Mulane nun sewu sederenge lanjut kula wau nampi titipan amanah karena niki ngajine kan munggah kula jam 10:30 berarti mengko mudhun jam pragat jam pira mengko? Jam pira? Jam 2? Jam 2 sore? Ya Allah, salat dhuwure 2:30. Berarti wong kene ke kalimati geragas-geragas. Ngaji gane 3,5 jam, Masya Allah. Lah niki nek ngajine selesai jam 2, tadi panitia niku titip pesen kali kula. Dili ternyata mushola kita sing ora katon ki musane nang di sebelah ndi ora ngerti. Nah sebelah kana ke di balik gedangan ke kana. Nang burine gedangan kana. Oke. Ternyata musolane tesi banyak memerlukan kemaslahatan dari masyarakat. Saumpami niki jenengan rawuh wonten mriki sesarengan kalih kula diajak sedekah ikhlas mboten?
Sampai belakang sana. Assalamualaikum. Masya Allah. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Ya Allah mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Sebelah kanan, Bu. Popone. Popone. Assalamualaikum. Non sewu niki sebelah kanan ibu-ibu diajak sedekah, kinten-kinten ikhlas boten? Ya Allah nek ikhlas berarti jenengan saking dalam nggih sangu duit. Masya Allah, disangoni bapakne apa sangu dewek? Sangu dewek. Berarti anak duit lanang, anak duit wadon nggih Bu nggih. Jenengan masih bersuami saja jebule ya sangu dewek. Napa jenengan malah sing nyekel duite? Oh, jenengan berarti bendaharane. Masya Allah, muka-muka rezekine sing barokah. Sebelumnya, kotak infak yang mau diedarkan jangan muter dulu. Kotak infaknya naik dulu teng panggung satu kotak infak. Akan saya mulai dari mumpuni. Nggih. Iya mawiti, konek mumpuni ora melu sedekah mengko tersiar kabar jare mumpuni Ustadzah Carkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Ya, oh luar biasa unik nemen ya. Kotak infaknya bentuknya kayak gini dicetak dalam dingin. Model jaringan, alhamdulillah. Apa? Oh tahun baru, jadi modelnya baru. Ini nganggo kelambu ya. Ya Allah, mami datuk dibundel barang isore apik nemen ya Allah ya. Gimana gue mit anu dekep kinjeng ye, iki set iki kan, ya Jan. Bundelane kayak bundelane jarjit ya Bu. Apik nemen ya, yang seumur nembe wer. Nek gambare karung utawi kandi sering aku weruh nang daerah anu ngendi kene Tegal. Tapi ki sing klambu ki nembe weruh apik nemen ya Jan. Jenenge over kreatif niki. Oh ya nyatane nek ado kan bisa kayak gini ya, nyandak tangannya ado kayak gini ya, ya sekarang praktek barang. Ini yang belakang asistennya nyong lah kan tekan kene be nyandak ya. Ya kan? Iya. Niki sing awe duit ke sing mai anu asistennya nyong. Pada sing mai asistennya nyong tapi kan duitnya nyong. Salah paham ya Allah bik nemen ya. Yang gerak kinjang nang nesret. Ule mandanak. Apik nemen, arep digawa bali. Lah go ngapa? Dadakan mumpuni ceramah karo gawane kayak gitu ya cecakake Jepang bayi. Niki namung nggih praktek matur nuwun sepisan malih. Kotak infak apa ki jenenge arane tuh kotak infak? Apa? Jaringan jariah. Oh, ya apik iki. Kita nemu bahasanya jaringan jariah. Jaringan jariah niki bukan untuk nambahi amplope mumpuni. Tapi mutlak jaringan jariah niki badhe nggih kemaslahatan langgar. Ibu-ibu niki kula pun mulai duluan. Jenengan melu ngrogo dompet. Sing ora gawe dompet utang dingin karo sebelahe. Esuk ketemu disarutangi monggo-monggo. Artone udah dipegang? Sudah, artone diangkat maring dhuwur. Ya 5.000 lumayan. Sing digek 5.000 alhamdulillah. 5.000 lumayan sing digekem 2.000. Ora masalah. Niki sedakonya dalam rangka mastatotum. Saya ulang, mastatotum. Jadi sodako niku sesuai kemampuan. Sesuai apa? Sesuai kemampuan. Sodako kuwi apik, tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih gone sodako ya umume wong sugih. Tumpakane BNN Mek, tumpakane BPCI, gelange selengan nganti tekan kelek, ali-aline bisa keong-keong. Kok kalunge dawane tekan wudel sodako 2.000. Kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi maning. Ya duit tetep duit monine, tapi Mas Tato tum sesuai duitnya udah diangkat Bu. Sudah, duitnya terus ditempelakan teng bibir.
Orang nggo dikunyah bibir kok bathuk ke malah. Ora ditempel bathuk, ditempel bibir. Didongani, ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah, usahane kula lancar barokah, keluargane kula enteng lakoni ibadah, margine kula adem ayem tentrem. Duwite dicemplungaken nggih Bu nggih. Kok niki ditasarufaken nggih musala nganti tekan dina kiamat segedung bangunane musala ikut mendoakan apa sing dadi hajate panjenengan. Ngaten nggih. Monggo kotak infak jaringan jariahe silakan muter. Monggo badhe tiaston jenengan monggo. Sepisan malih kotak infak niki kangge kemaslahatan musala Baitul Muhtadin. Kotak infake muter sambil kita ndonga bulan Rajab sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik